semangka andro sumsar enjing bidak kumuro saking jroning praja kunging kanpa kotwa Prabu sanan niro lir surya wedharira awas padake kang ngadhep iki kaya sitagok. Nggih kula Raden. Nggih kula ingkang sowan. Eneng wigati apa? Wis akeh para raja Narpati sing ngleboni sayembara nek ora kalah ya malah temekaning pati. Apa isih ana, Gok? Sing kepengin bakal ngleboni sayembara ning Kasipura iki. Nggih. Ketingalipun menika wonten satriya kekalih ingkang badhe ngabiyantara. Nggih, enten piyantun kalih bagus-bagus. Ajeng sowan ana kersane sinuwun. Ora susah sowan ana kersane Kanjeng Rama nek pancen karepe bakal ngleboni sayembara. Kene undangan kon ketemu karo Wah Muka karo Ari Muka. Oh nggih, menika keparing pun ngaten. Kula keparing lumengser. Hati-hati, Kok.
ka anggro srusumbar lindu bumi gonjing kumaudha kuntara katok umop kancanidi lumembak penyuku mambang tuhu sang Wisnu Bathara panedya hang lebur bumi tejo sulaksana tejane wong anyar katon ngarep benah kang sinedya mburi ngendi pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wangi Raden yen kowe pitakon karo aku Narpa putra Ngastina Atmajane Kanjeng Rama Prabu Sentani Dewa kekasihku aku Raden Dewabrata sing mburi iki kadangku mudha ya aku kadange Kang Mas Dewabrata kekasihku Raden Astabrata apa kowe kan kekasih Raden Wahmuka karo Harimuka ya aku Wahmuka aku Harimuka wong bagus apa sediamu kowe temekana negara Kasipura iya Wahmuka lan Harimuka andadekna sumurupmu sejatine anggonku temeka ana negara Kasipura iki kepengin bakal ngleboni sayembara kang mbok gelar mung wae kisanak yen to pancen kowe nyeman kekadangan ing ngatasi wong bebrayan kok dadak nganggo pitukon blabaring ludira sarta pedhoting jangga mula tak aripih karo waris aku wae larapno nang ngersane wong atuwamu aku sing kepengin boyong kelawan kadangmu katurune pisan lah dalah aja gampangake wareng ngempukake watu wareng ngatosake banyu Dewabrata karo Astabrata ayo ning kene iki dununge wong yen to kepengin bakal mengku putri sedumuk patuk senyari bumi toe patike tokno jiwa kaprawiranmu yen to pancen kowe kuwi anak aratu kowe kudu sekti kudu digdaya tuladane kaya aku sakloron Wahmuka Harimuka aku bakal nyuwargake kelawan kadangku putri katurune pisan adikku Yayi Dewi Amba Ambika lan Ambalika aja nganti diwengku wong lanang mung sak-sake waton lanang saora-orane kudu bisa ngasorake kridane Wahmuka awan Harimuka yen kowe ora iso ngasorake aku sengara karep mengku kelawan kadangku yen to pancen mengkono sing mbok karepake ayo dene iki tak turuti mapano ana ning blabar kawat jangat rencang tak enteni legane ngati bagus
bala kang tumingal campuh samyong dali oler tatit wirting godo danyemanggung manguncang niti si keparat Asta Brata ana paran wis mbok petung kanthi kan mbok pikir kanthi wening partanding karo Harimuka wis akeh para raja Narpati mundur dadi gotongan malah ana sing mundur bali mung karyaran tegese mati yen nganti kowe cilik lara gedhe mati maneman bagusmu maneman cakrakmu ora susah dadak kowe ngeman karo aku yen pancen wedi karo aku minggira aja cepet mripatku bagus iki marganing pati ayo cobanen neganing atiku